pamintaku nimasito asih antut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine ora klise-klise aku malah buyar. Lah aku ki lak yo saking sayangku ngono lho. Kok mbok nenek kelangan enggak? Ora. Jenenge sowan ning gone Pak Ngadia terus menggok ngono lho. Klise-klise, aku malah diklise-klise ngono. Greng aku wedange teko kreng ngono ku lah ya aku malah bubar to. Ngenge. Lah yo gandeng mau ki ora nganti cerut tok seruput wedangmu kok yo. Aku kan mengingatkan ngono lho. Ayo terus ke. Dilat murup malah. Aja dilat-dilatan to. Aman wingi-wingi Mbak Yesika kan lho. Datan kenggang saremput lamun ato caketing ati yen cedhak tansah molat sita asih tuh gregel sih Jenengan ki ayo pindah rada-rada ke Mas, rada-rada ke. peti dalan. Lah iya, tur ganggu pemandangan barang Mbak manten Mas manten arep liwat cantik karo bagus kok terus eneng jenengan ki. Dadine ketok terus biar ngono lho. Emange nganu rupaku blurek kok piye kok. Dan sewu nggih Pak Bu. Pin. Lah ilang tenan to. Mimi. Ilang. Lan mintuno. Ayo bareng Kang Mas hanetepi wajib tutup tutupan iki lho reng bawane tutupan jenengan sing buka ke ditutup Oh, heeh. Mbak nganti gembujeng iki lho namatke jenengan kebentuk opo wong kok yo kok ngono rupane lho jenengan ki nek kok yo ngendikan kok yo jujur menawa nyoto jenengan ki ya kok blek kan jeblos tenan lek ngendikan to. Masa ora petho nyolok moto ta Dri. Ya, heeh. Kopi siap, ya. Situasi beraya nah rampung Pak teratap nah aku masalah kan bawa Nggih datuh katurun sareng Bapak Ibu Purwara Sedaya saking kula sakadang pun Novita nada campur sari ingkang wijir saking tlatah Ngasem Utara sumangga.
paseksene rikalane ngangka urat Alah. ayo ngono kuwi kok ya gerong iki Arep keri ora apa-apa. Ora apa-apa. Penting nggo tukang gerang kok. oh wong ya keri ya golek jatah kok ya anu mbok keri kae lah rakyat ta mbok keri tetep oleh jatah Mangga bacot ke Mas. ora ngenteni dulu re Wis nglumpuk kabeh. wis nglumpuk kabeh mlampah tepi datan lesu mugi lestari alon-alon iki masalahe ya gur nganu double Apane? wonge Lah ngono. heeh Tak kira dobel apane. double wonge iki jatahe sik nganu meloncat sana meloncat ke sini Alah gayane meloncat-loncat nganti kaya pinjal. Meloncat laris ngono lah, meloncat-loncat. ya wis tok-tok ra ya ngomong kaya ngono tok-tok laris mbok gur kadang gur pisan ya wis Mukyanto kasih berkahi witi Wonten sampun Bapak Ibu ingkang hatur ingkang ngapunten dadi ing Waji kalau dengan dinten menika mugi dados jampi saya sawetawis. Aja ngono, aja ngono. Saksene rika lane ngangka urat oh aku jenenge rak bolo nek ngono kuwi. Oh alah tukang girang rung sarapan kok ya. Ora gandul bae kan mangku aku. Iya Reng. Mlampah tepi datan lesu Rio Mukyanto berkahi